Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal mukarramin, para kiai, para alim, para masyayikh, para ustadz, sesepuh, bini sepuh, sedaya ingkang sami rawuh, boten saged kula sebat asmanipun setunggal-setunggal, ngapunten awit nggih boten apal. Sedaya kemawon ingkang kula takzimi, para pejabat lan tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh, Pak RT, Pak RW, Pak Lurah, Pak Camat rawuh nggih. Betul Pak. Napa mboten ngertos camate jenengan? Sedaya mawon ingkang kula hormati, langkung-langkung sahibul bait, sahibul hajah, ingkang kagungan hajat, sak keluarga sedaya lan para panitia sedayanipun ingkang kula hormati. Bapak-bapak, ibu-ibu, tamu undangan, para rawuh sedaya, jamaah pengajian ingkang dipun rahmati Allah ugi ingkang kula hormati, adik-adik, para santri, kakung putri ingkang kula banggaaken, ingkang kula tresnani, boten supen kanca-kanca grup seni selawat rebana Wali Songo Sragen ingkang kula banggaaken, juga para pendukung acara sound system. Sane sae nggih Bu. Swantene jelas nggih. Tak dongane laris Mas sane Mas. Sinten meles sing dereng dihormati niki? Oh para pedagang, para bakul, sedaya niki napa disoting mboten niki? Enten live streaming enggak Mas? Live nggih. Oh, channelnya piye Mas? Dekat dia, ono channelnya. Lokal. Oh nggih. Para pemirsa dimanapun berada yang bisa mengikuti acara pengajian siang menika, sedaya kemawon ingkang kula hormati hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngawali atur muji syukur alhamdulillah siang niki kula sak rombongan saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen. Bapak Ibu pun pirsa Sragen. Pun nate tindak Sragen Pak Bu. Dereng, monggo sekali-sekali pinarak nek teng Sragen. Saged kok namung perjalanan sekitar 4 jam. Niku numpak kendaraan nek mlaku rong tau nyoba aku. Monggo pinarak nek teng Sragen. Kersane tambah raket pas sederekanipun ngoten nggih Bu. Gampil Pondok Pesantren Wali Songo Sragen namung setunggal, mungkin taklet insyaallah sami paham. Alhamdulillah kula nggih kedah rencang teng Sragen. Wingi pun rawuh mriki niki Pak Yai Saifuddin niki. Niki sing teng mriki napa pun kundur? Pun kundur nggih. Wingi dalah umroh niku nggih sareng, mantuke sareng. Pak Yai Saifuddin. Niku keluarga nggih mriki nggih. Kula wingi dikirimi lewat WA niku. Ih, kula riyini. Terus tak balen, nggih Mang Riyen kula tak benjing aku ya ngono. Nek malah wis ra ono, wis kundur tak. Sepidah malih syukur alhamdulillah kula sak kanca niki saking Pondok Pesantren Wali Songo Sragen saged sowan wonten dalemipun Pak sinten mriki sing kagungan hajat. Pak Asyari nggih. Sak duliyah sedaya niki wonten dukuh napa namine Bu? Pager Gunung. Wah elok ya Pager Gunung.
Banjarharjo Salaman Magelang. Sareng-sareng kalih panjenengan sedaya nderekaken acara ngintun donga. Nek cara Sragen niku 1000. Cara mriki napa? Oh berarti padha nggih. Ngintun donga dhateng almarhumah Ibu Nyai Marilah Asyari. Sedayanipun manggih wilujeng disyukuri alhamdulillah. Kula sak rombongan ngaturaken matur nuwun sanget atas undanganipun, wekdalipun kapitadosanipun. Kula didhawuhi nderek matur kangge njangkepi acara siang menika mugi-mugi mengke saged kula manfaataken kanthi sak sae-saenipun Allahumma amin. Kula manut Bapak Ibu wong tamu ya manut sing di omah. Kula kan ngomong dawa ya iso, cendak ya iso, pancen ya tukang ngomong. Sing penting jenengan sing diomongi kudu lega, ngoten nggih. Saiki jamipun jam 11:30 kurang 7 menit. Waktu Indonesia bagian pager gunung. Bu, jenengan pengen dawa apa cendak? Ngajine iki lho kok ngguyu. Bapak-bapak seneng suwe apa sedilok, Pak? Dawa tur suwe ngono. Manut teko jam pira? Umume mriki nek pengajian umume rampunge jam pinten? Jam kalih. Kuat jam 2 kuat. Kuat Pak jam 2. Monggo sekecakne mengke tak mantuk riyin. Ora umum niku. Ngeten mboten sah diwates-wates yo ngaji ikhlas-ikhlasan mawon ya Bu ya. Sing penting sing ngomong ya lega, sing direngke ya lega perkara dawa cendak ya suka ngrekesel ya leren penak-penakan. Uripe kok digawe angel. Penak nggih Pak nggih. Nek kurang ya ngundang neh, penak manut nggih. Lah napa wong? Mugi-mugi mengke saged kula manfaataken kanthi sak sae-saenipun. Allahumma. Ingkang nomor kali Bapak Ibu kula sak rombongan niki estu derek remen, derek bingah ngaturaken selamat kepada panitia, kepada keluarga atas terselenggaranya acara pengajian siang menika. Kula sak kanca sagete nggih namung derek urun donga. Mboten napa nggih Pak? Urun donga. Mugi-mugi acara niki dipun ridhani Allah. Dados amal saleh. Kok amine mukmin ngono apa? Ayo to pengunjung sakmene akeh kok. Sing dhuwure metenteng kok sing isor meneng gak imbang ngono ku piye to? Iki donga tenanan lho, mugi-mugi acara niki dipun ridhani Allah. Dados amal saleh, beto manfaat dunya ngantos akhirat. Allahumma amin. Nah ngoten nak kompak. Khususipun almarhumah Ibu Nyai Marilah Asyari diparingi pangapunten sedaya dosanipun, katampi sedaya amal ibadahipun, paringi nikmat teng alam barzah, benjing mugi-mugi dipanggene teng swargane Allah. Amin Allahumma amin. Sholawat lan salam mugi katur dateng panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita tiru akhlakipun saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya sak keluarga, sak anak turun sedaya diakui dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Siang niki acaranipun haul utawi nyewu. Intine ndongakne para ahli kubur. Leres nggih? Khususe almarhumah Ibu Nyai Marilah Asyari. Intine sampun wong pun tahlil sareng-sareng gitu Bu. Nggih mpun niku tok. Lah pripun wong intine nggih mpun kan pripun? Lah kula niki didhawuhi matur nggih sak saged-saged kula mboten badhe ngaos Bu, tak cerita mawon ya Bu ya. Cerita. Nggih ceritane wong urip. Kula niku kemutan dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ju'ila lakumul abadu illal intiqal."
Kula jenengan iki dititahne kalih Allah dadi makhluk abadi. Ngertos abadi, Pak? Napa abadi niku, Bu? Langgeng. Maksudnya piye makhluk abadi? Wong niku nek kadung urip ngeten niki, Bu, gak mati ngeten. Urip terus. Kuwi sing dimaksud abadi. Nek kadung urip ngeten niki gak mati. Kuwi jenenge makhluk abadi. Illal intiqal kejaba mung dipindah-pindah alame. Dan tak kira pun sampun sering mireng tak cerita niki nggih. Ya tak jaluk aja bosen wong ngaji niku bulan baleni wong ngaji kaya mangan kok. Mung ngaji ki santapan rohani, nek mangan santapan jasmani. Kaya nek sing wis bosen mangan sego angkat tangan cobi. Mboten ta nggih? Padahal sego ki rasane ya ngono kuwi ae tapi nek gak ana malah digoleki. Bener ya, Bu? Mergo kebutuhan ngaji ya ngono, aja bosen senajan diomongne ping pirang-pirang ewu ya aja bosen santapan rohani. Tak baleni Bapak Ibu, Kanjeng Nabi ngendika kula jenengan niki tibake dititahne kalih Allah dadi makhluk sing abadi, langgeng, gak ana enteke. Lah wingi tok tangga kula mati, Pak, niku pindah alam. Namung pindah alam. Kok ketoke gak percaya? Percaya ya, Bu. Kula niki kan sakderenge teng donya wis nglewati alam roh. Sing cetha mulih terus teng alam kandungan. Ya senajan awake dhewe wis gak kelingan, tapi rak ya yakin dah, Bu. Nek awake dhewe mbiyen ya tau digembol mboke ngoten nggih. Eneng sing lahir kok ngisor gedang mboten enten. Lah, zaman teng kandungan Bapak Ibu niku gak patek nikmat. Nikmate gong akeh. Jan iso mbayangke bayi ning jero weteng niku enake apa? Ndek mung urip ngono tok. Peteng dedet gak roh apa-apa. Gak iso dolanan HP, gak iso nggih, gak roh rasane bakso, gak roh rasane mie ayam. Amit nggih, sampean ngertos Bu, bayi ning jero weteng niku. Makme getih het, Bu. Jijiki to. Nggih niku. Mulane jodoh kemelinti. Nggih. Lah Allah niku kan maha sayang, Pak. Allah niku sayang banget kali kula jenengan. Piye supaya bayi iki nikmate tambah akeh, ben duwe kanca akeh, ben roh rasane sego, roh rasane mie ayam, bakso, ben iso dolanan HP, ben iso numpak sepeda motor, ben roh rasane rabi. Guyune seneng aku. Karo Allah dipindah teng alam dunya niki. Bener tuh Pak, Bu? Saking sayangi Allah dateng kula jenengan. Alhamdulillah. Wah, begitu neng dunya tambah seneng. Mangane wis rena-rena, wis mangan sego, wis mangan buah, wis macem-macem ya Bu ya. Ngombene wis es teh, wis ngombe kopi, susu rena-rena. Lah iya. Bisa nonton kahanan dunya, roh wong ayu, roh wong ganteng, iso dolanan HP, roh rasane rabi barang ya Allah, ya Allah. Cara gak ning dunya gak rabi. Alhamdulillah. Dunya tambah jembare sakmene. Lah rencanane Allah, Bu, engko dipindah neh ngoten lho. Nusul Mbah Nyai marilah niki. Sapa sing pengen dhisik? Kok pucet angger ngene iki. Lho nggih, rencanane Allah dipindah melih teng alam barzah, teng alam kubur. Mriko alame luwih jembar melih putimbang donya. Luwih jembar mriko. Wis tak kapan-kapan tak ngerti. Lho nggih. Engko nek wis teng alam kubur, ngono iki pelajaran nggih pun nate jenengan kaji sareng-sareng. Ngenteni kiamat. Sebenarnya wis kiamat terus wong ditangekne ke kubur. Hari pembangkitan, ba'ats.
Nek wis terus ana alam sing jenenge ora-ora mahsyar. Nate mireng ya, Bu? Nek ora mahsyar tuh ana yaumul hisab amal ditimbang. Apike karo eleke apik akeh ndi. Nek wis ngono terus ana acara nguwat barang Bu sampeyan asik dhewe nek nguwat jembatan Sirat ngono. Nggih nek acara nguwat-nguwatan barang ngono. Terus terakhir alam akhirat langgeng sak lawase. Niku proses perjalanan hidup manusia sing nate kita pelajari tuntunane Kanjeng Nabi ngoten niku. Mulane monggo kula jenengan sami tata-tata selak dipindah. Sejatine urip iki tembangno turu tinggal muneh. Umpamakno wong lelungan ning donya mung mampir ngombe. Wah, udah lali utang nek ngene iki. Terusnya alam akhirat manembah mring pangeran. Ngapunten Bu, sone saya sangat niki sone. Saya nggih Bu sone nggih. Lho niku sing apik sone lho mboten swara kula lho Pak. Sone saya. Nek swara kula pancen awit biyen pun ngeten iki kok. Ngeten iki. Sing becik tumindakipun yaktiyanto kasuwargan. Wah nganggo gong barang. Wong mriki napa nggih kertas tembang-tembang ngeten iki, Pak? Kertas mboten, Pak? Budayane seni mriki napa? Sing senengane dangdut, napa, Pak? Jatilan. Oh, jatilan. Mungkin lah wong jenenge budaya, Pak. Liyane Indonesia mboten enten, Bu. Ponorogo niku reog. Nggih, ngoten niku. Pati niku toprak. Blora iki jek enek apa tayuban. Tayub ngoten nggih. Mriki jatilan. Nah, Jawa Timur ludruk. Sragen apa? Rebana Wali Songo nek Sragen. Mas tibane lagu sik, lagune urip, Mas. Lagune nyritakne lagune urip selingi tembang sik Pak sekedap nggih. Ben mboten jenuh nggih cara TV iklan sik. Soale kula senengane nyanyi, mbone gak nyanyi kecut ning lambe. Lah judule lagune urip. Ya. 1 2 3 4. Selingan Pak Putih Sabika. Kula derek beneran apa iki cara nonton TV iklan sih. Mike dites deh, boleh kabeh? Ceritane wong urip ana donyane. Wiwitane dilairke saka ibune. Saya suwe, saya gedhe duwe akale. Banjur ngopo yo nglakoni ibadahe. Mring agama urip kudu sing ati-ati
padha bingung urip iku kudu sing sabar ana donya hati-hati lan waspada ora becik yen nuruti angkara murka urip ning donya ora suwe luwe becik ayo tekun ibadah selawat ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi Aisyah ya Rabbi Aisyah ya Muhammad. Sejak solawatan gak muni. Dereng sakit ta, Bu? Apale yo lintang asmara ae. Siang pantara. Astagfirullah. Ngene iki coba. Piye jajal ngono kuwi. Jak solawat ra muni lintang asmara ratri. Saire jelas mboten, Mbak Bu? Aja seneng lagune tok nggih, lagune niku namung wadahi. Dadi syair iki pitutur. Coba balen rasa nggo musik ya, Dak. Ceritane coba. Ceritane wong urip ana donyane. Wiwitane dilairke saka ibune. Saya suwe, saya gedhe duwe akale. Banjur ngapa ya nglakoni ngibadahe ayo kembang kenanga ayo taat mring agama bae domblong kepenak lho nek apik men ngono ya iki bangke terus kembang melati urip kudu sing ati-ati urip aja padha bingung kembange iku kudu sing sabar ana donya ngati-ati lan waspada ora becik yen nuruti angkara murka urip ning donya ora suwe luwe becik ayo tekun ngibadah lah ngono kok domblong ae Allahumma niku kembang rawe dadi lagu ning urip niku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad terus nggih Bu lah awake dhewe saiki ning alam donya iki gak iso balik ning kandungan neh gak iso Bu soalnya arep bablas mriko ngoten nggih lah teng donya niki kunci Bapak Ibu nggo tata-tata menentukan nasib ke depan wong kok uripe niku bar kon donya iki bejo apa cilaka nggih kuncine keng donya mriki setare saged nampi maksud kula nggih heeh makane teng donya iki kudu hati-hati tenan wonten sebab teng donya niki tak baleni setar utawi awal kanggo menentukan nasib ke depan. Neng alam kubur penak kok gak penak, neng akhirat mlebu swarga apa neraka, leh nentokne king donya mriki. Saged nabi, Bu? Mulane jenengan kudu paham donya niki masyaallah, Bu. Donya niki panggonan ujian. Urip neng donya ki diuji, Bu. Digoleki sing lulus endi, sing gak lulus endi ngoten. Cara cah sekolah, nggih, paham? Engko nek lulus diwehi ijazah. Nek gak lulus gak entuk ijazah. Mulane muga-muga lulus kabeh, Allahumma.
Ujiane pripun maksude? Mangangen-angen. Donya niki panggonane wong apik karo wong elek dicampur dadi siji. Nggih. Donya ki wong apik, wong elek jadi campur dadi siji ngoten niku. Lah niki kalih Allah dipilih. Endi sing apik tenan, endi sing gak apik. Engko terus dipilah. Leh milah teng alam kubur. Teng alam kubur. Jadi teng alam kubur mengko pun mulai enten panggonan loro, Bu. Panggonane tiang sae-sae, panggonane tiang sing boten sae. Mulaine teng alam kubur. Panggonane tiang sae namine Raudhatun min Riyadil Jinan. Pertamanan saking pertamanan swarga. Paham Bapak Ibu? Lah sing tiyang boten sae, panggonan tenggen Hufratun min Hufarin Niron, jurang saking jurange neraka ngoten. Wis dipilah. Mula wau jenengan nek nyemak dongane Mbah Yai pas tahlil, Allahumma ja'al qabrahum raudhatan min riyadil jinan. Ya Allah, nyuwun mugi-mugi jenengan dadosan kuburipun para ahli kubur niki pertamanan saking pertamanan swarga. Allahumma paham nggih omongan kula nggih? Wala taj'al qabrahum min hufratun min hufarin niran lan ampun jenengan dadosaken kubure ahli kubur niki jurang saking jurange neraka. Dadi wis mulai dipilah. Nek teng donya tesih dicampur. Allah niku nguji kula jenengan dipilih iki jane wong apik tenan ora to. Nek apik tenan ku langsung dikekne pertamanan swarga. Allahumma nek mboten sae cara ujian gak lulus tenggene jurang neraka. Mulane teng donya niku kudu berusaha dados tiyang sae, pinter masuk berarti. Kedah dados tiyang sae ben mlebu swarga. Allahumma. Terus pertanyaane tiyang sae niku sing kaya napa? Ora ngaten, Bu? Kula mboten ngarang sing dawuh Kanjeng Nabi. Tiyang sae niku man ahsana man asaahu. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Tak boleh nih, wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Nek ngapiki wong apik biasa no, Bu. Ngapiki wong elek niku luar biasa. Niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku tiyang sae apa mboten? Sae. Saene Kanjeng Nabi teng pundi iki niku angger dieleki balese sae. Niku Kanjeng Nabi. Nggih, Bu. Jan nate mireng cerita Kanjeng Nabi didoni wong. Nate ngertos? Kanjeng Nabi bales mboten? Berarti Kanjeng Nabi tiyang sae mboten? Lah ngono ki mang tiru. Lho kok guyu to? Nggih iki tenanan. Jajal mang bayangne nek Kanjeng Nabi didoni wong terus Kanjeng Nabi bales ngidoni. Nabi sae mboten? Didoni terus Kanjeng Nabi bales ngidoni, Kanjeng Nabi sae mboten? Mboten. Ketok sae mergo iso ngapiki wong elek ngoten. Mosok gak tetep omongan ngoten. Paham to? Nah. Bapak Ibu nate mireng Kanjeng Nabi berjuang teng Thaif dibalangi watu, dibalangi telek unta. Nate mireng cerita niku nggih. Kanjeng Nabi bales mboten? Akhirnya Kanjeng Nabi niku tiyang sae mboten? Lah ngoten niku tiyang sae tenan. Ayo tiru Kanjeng Nabi. Allahumma iki ning ati do muni angel ya iki. Mergo rung terlatih. Nek wis terlatih gampang. Itu urusan ati, Mbak. Kudu dilatih. Nek gak dilatih gak bisa. Wong urusan fisik ya latihan. Sampeyan latihan ngomong lho pirang tahun. Gitu, Bu. Papa, latihan ngantek piro pelo-pelo. Saiki lanyah iso nyanyi, iso maca Quran barang. Mergo latihan terus. Gitu. Numpak sepeda ki latihan terus awalnya ya nabraki pager awale. Begitu lihai iso lepas tang nggih. Ati kudu dilatih. Dilatih. Begitu dieleki balesane sae. Dieleki balesane sae. Niku tiyang sae tenan. Engko nek wis kulino biasa, Bu. Kok gak matuk ngaji ngene. Gak setuju, Pak? Ayo dilatih. Wong apiki wong sing iso ngapiki wong elek. Ketok apiki tenan lho, Bu. Sampean manggambar iso kok. Pamane sampean dipaido wong, dipisui, disin sampean balese sae ngono. Nek apik tenan sampean ya. Nek sampean pamane
elek-elek wong genting elek-elek kan padha eleke. Nggih to? Padha eleke niku. Ngoten. Yo dilatih ya Bu ya. Muga-muga iso Allahumma wong apik di apik. Bareng no, wong apik di wong elek top. Tapi aja omongan tok lho ya. Praktek lho ya. Lu ki tenanan lho Bu niki Bu. Iki leh nguji leh milih Allah teng donya niki. Nggih niku saestu. Bapak Ibu nate numpak pesawat. Muga-muga tak dongane numpak pesawat nang Mekah Madinah ya Bu. Allahumma numpak pesawat itu Bu, oleh ngecek teliti deh, rokok kule konangan ayo. Wis tak duwelik to ya Allah, rek yo konangan ae. Titit, wah ya Allah. Nggih, tetep konangan Mas masalah. Jiban ya ngoten, tetep konangan. Yo dilatih, muga-muga iso Allahumma baleni wong apik di wong elek kanca apik kanca elek Allahumma saya betul tangga apik tangga elek saya betul sampean nek iso nglakoni top tenan niku tiyang sae tenan niku dulur apik dulur elek Allahumma ngono Bu bojo apik bojo elek sapa muni dijolne mau sapa oh kok ya sandal ae dijolne diapiki niki donya lho iki tenanan Bu paham nggih ngaji niki nggih dilatih Bu dilatih alam donya iki alam ujian nek sampean dieleki wong balesmu elek padha eleke lah wong elek gak iso ning raudhatun min riyadil jinnat dilatih ya Bu muga-muga iso Allahumma sampean nate Bu elek-elek wong nate nang ati loru ngoten nggih asline Bu asline wong iki gak iso dielek-elek asline gak iso asli wong mikire sing do kualik mawon asline kok jelas ki mboten sampean ki dielek-elek gak iso ora percaya contoh nggih pawene jenengan iki wong pinter dilokne bodho sampean malih bodho mboten lah ya kok iso lara ngopo ngono lho wong ora wah apa-apa kok iso lara mangangen-angen to jenengan ki irunge mancung dilokne pesek terus dadi pesek ngono utuh to kok lara ngopo lho coba mikir ngeten iki ndang dirubah Pak malah sing dosa sing elek-elek bener mboten urip niku do kualik-walik dielek-elek wong malah aduh salahku apa yo ndek bar muni terus lali terus turu angler kene malah ngeling-eling kok ngentekne wektu kualik niku nate mireng ngaji ngeten iki Pak saged Nabi ngaji saged Nabi Bu nggih kualik niku kualik pripun saged ditampi Bu latihan ya latihan soalnya napa jenenge wong nek apik niku ya diapak-apakno utuh sae bener mboten nggih sampean wong lanang dilokne apa utuh lanang ora kok maleh ya ora bener mboten ngono lho Pak kaya emas ini emas murni dokok sampah ya utuh emas ngono Pak ngerti nggih wong nek apik tenan dinyek dipaidu disenisin dilem ya utuh apik wong ora wah apa-apa ngertos ndang dimulai mikir ngeten iki. Tur aja nggih pengertian tok dirasakne teko ati ada kesadaran hati. Dadi wong hebat tenan sampean lho. Sampeyan mlebu pertamanan swarga, mlebu swarga tenan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Saged napi Bu? Nggih. Dan rak nate mireng to Pak ngilmu ngeten iki. Wong ki nek dielek-elek dosane kelong. Nggih, nate mireng. Kudu nek dielek-elek seneng to ya. Alhamdulillah dosaku ilang rak ngono ya. Tapi bener Pak tuntunane. Sampeyan dielek-elek wong iki dosane sampeyan dipek sing elek-elek mriko. Ganjarane kono mbok pek. Seneng to ya kudune.
Ketok seneng nggih ngaji ngene iki seneng ketok ya. Engko nek diseneng, ndang aku elek-elek ora ngono kok. Tak pek ganjaramu ngono. Oh niku tenan lho, Bu. Jeng ben teng akhirat ki ana wong kaget, Bu. Kentekan ngamal. Lho salate ilang ganjarane sedekah mergo napa? Dheke tukang ngelek-ngelek wong, mitnah wong ngono gak sadar. Pamane nggih, wonge jenenge A, dielek-elek B. Ngeten iki ganjarane B dipek A, dosane A pek B ngono. Ngetah. Terus kene enek wong neh jenenge C, ngelek-ngelek A iki. Iki ganjarane C iki dipek A. Lho, dosane yo resik banget dosane. Ngetah. Tapi iki rong krasa, mundohe besok ning akhirat. Jenengan pengen sugih ganjaran apa sugih dosa? Ganjaran. Di samping ngamal ngibadah sing kathah, nek dielek-elek wong mang ikhlas. Ora dosane sampean ilang, ganjarane sing do ngelek-ngelek mbok pek. Nggih, saged nami Pak ngaji ngeten iki. Tak wehi contoh logika sing gampang ditampa. Bu, Ibu, amit tak kali ngadeg ya Pak. Sing mburi ben ketok. Umume mboten sedaya, umume rata-rata bedhekan. Kabeh jawab. Dokter niku sugih apa melarat? Kompak ya. Jangan ngertos sebabnya napa? Napa? Dokter kok sugih mergo napa, Bu? Oh pinter, pinter ya. Mboten sing kaitane ati. Napa kira-kira? Napa? Iki pinter masuk akal napa le? Bayare larang nggih. Nek gak kuwi maksudku. Napa Pak, Bu? Mboten retas Bu? Kaitane ati. Dokter niku atine ikhlas. Ikhlase napa? Wong lara apa ditampa, Bu. Diomong kok malah do gembremjeng ki piye? Sampun pun nate mikir ngoten niku. Bener ta? Mergo ndeke ikhlas, mbok lara apa ndeke nampa. Sakit napa, Mbah? Kula mencret, Dok. Nggih, monggo pinarak. Wong mencret ditampa lho. Paham, Bu? Jenengan sakit napa Mbah Uti? Sirah kula ngelu niki mubeng-mubeng, Dok. Nggih, pinarak. Akhire lara apa wis ditampa kabeh. Ikhlas terus ditambani wae obat to, Bu. Terus ndeke mbayar, akhire duwite akeh terus dadi sugih. Rak ngono. Ning sugih duwit. Lah kula jenengan gak sugih duit maksudku, jare pengen sugih ganjaran wau. Ya kaya dokter no latihan. Sampean kudu ikhlas karo kelakuane wong elek-elek niku. Wis tak jelas ngarep to. Dinyek wong ikhlas mawon, ora ganjarane kono mbok pek. Masa gak cetha omongan ngeten iki. Dipaidu, mang ikhlas kaya dokter. Ora wah apa-apa ya kok ya Bu ya. Engko rak dosa sampean resik ganjarane jan pek. Ngono. Difitnah, dipisui, rasa mbok bales elek, sing ikhlas. Dosamu ilang. Sampeyan ngerti-ngerti sugih ganjaran sampean mlebu swarga. Allahumma masuk akal? Dilatih, Pak. Ngoten. Kok ketoke gak matuk kaji ngene. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dilatih Bapak Ibu, ngeten. Eneng dokter enek pasien sakit napa Mbah? Nah kula mencret tak gorene, masa ngono? Mencret tak gorene, dokter apa iku? Ya gak sida entuk bayaran ya Bu ya. Oh gak ikhlas. Dek wis awan. Engko nek dadi wong apik ya Bu ya. Jeng ben teng alam kubur manggone teng pertamanan warga. Nang kono nikmat, Bu. Nggih ngenteni dina kiamat. Suwe tapi perasaane ya sedih wong enak nunggu ki nek ayem niku gak krasa. Nunggu tapi gak enak niku sedih rasane suwe. Bener mboten?
Kiamat jek suwe tapi ning alam kubur nikmat yo ora krasa suwe. Kaya manten anyar iki suwengi utah mara-mara esuk ngono. Masaku lagi sak jam padahal wis suwengi utah wong nikmat. Beda karo wong lara ning rumah sakit lagi 2 dina rasane kaya 10 tahun ya Bu ya. Sami alam kubur kok ngoten kahanane. Sing ning pertamanan swarga ya nikmat, sing jurang neraka ya rekoso. Naudzubillah min. Muga-muga dados tiyang sae sedaya ya Bu ya. Allahumma amin. Saged nampi ngeten iki. Lha nek nang alam kubur sing wong elek wis ngibadah ora salat ngaji zikir sedekah. Lah aku golek ukara angel ora karo sapa-sapa elek ya Bu ya nganti mati gak tobat naudzubillah min teko alam kubur ya rekoso. Bapak Ibu nate mireng nang alam kubur ana malaikat munkar nakir terus ana pertanyaan kubur nate mireng cerita niku. Iki enake niki Pak. Kayak pertanyaan wis dibocori, Bapak Ibu hafal pertanyaan kubur hafal. Hafal mboten? Kudu iso jawab, buka iso jawab disiksa no. Napa anu latihan sik nggih. Latihan kersa Pak. Latihan iki gak tenanan, ora usah wedi wong latihan ki etok-etokane lho. Latihan sik, latihan anu. Jawab pertanyaan kubur nggih. Kula tak etok-etoke malaikate. Nyan etok-etoke mayite. Etok-etokane lho. Ora apa-apa. Engko dijawab ya Bu ya. Malaikate bolo dhewe kok. Tapi pertanyaannya karo selawatan. Salatullah salamullah. Ayo Bu. Ala salatullah. Bapak-bapak ayo jawab Pak. Habibil ahli kubur sapa pangeranmu ayo Gusti Allah pange basa to sapa gak sapa sing gak karo malaikat ya gak basa to ya basa baleni Gusti Allah pangeran. Lah ya bener ya mayit bener gak disiksa wong bener. Kuwi sapa sing gak basa untunge malaikate sabar. Ahli kubur sapa nabimu bener yit bener mayit bener. Ku sing meneng ae kuwi mayit ora kuwi. Latihan kok Bu. Ahli kubur apa agamamu agami pinter bener yit mayit bener. Wah sampeyan ini selamat ya Bu ya Allahumma. Ahli kubur apa kitabmu al pinter ya Allah gak disiksa wong bener. Selawatan salatullah maka ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. ahli kubur apa kiblatmu ayo Ka'bah niku ki Ka'bah ya Bu ya tak warai iki bolo dhewe kok. Nggih. Ahli kubur sapa bapakmu? Nabi kok Paiman kuwi sapa? Nabi Ibrahim kok iso Paiman astagfirullah. Duh kacau iki. Ora sida. Iki nek malaikate kejem ra isbar sampean niku. Nabi Ibrahim bapak kawula ahli kubur sapa sedulurmu umat Islam sederek Allahumma ya Bu salatullah salamullah Bapak selawatan Rasulillah salatullah salamullah
sholli ala sayyidina Muhammad. Rasa wedi Bu, sampean sing penting ibadah, rasa ngapalke kuwi ora usah. Sampeyan apal dhewe. Wong sing penting salate sing tekun ya Pak nggih. Ibadah sing tenan sampeyan iso dhewe. Wis ta wong bendina salat nyebut Allah ping pira ya Bu ya. Maca selawat ping pira, maca Quran sampeyan iso dhewe. Wis rasa ngapalno. Lah nek wong sing gak tau ngibadah, senajan nggo catetan sampeyan gak iso jawab. Gak iso jawab. Tekok ino, man robuka, sapa pangeranmu? Pangeran Diponegoro. Wah, ya sajur. Wah, sebar kok. Disiksa karo malaikat. Suara rintihan ngeri Bu. Suara tangisan insan yang berdosa. Astagfirullah. Lah ngamen apa piye yo? Kok apa ya? Di masa hidupnya menjalani siksa, di dalam kuburnya menjalani siksa. Ya Allah HPE di dalam kuburnya hancur lebur tulangnya serta hangus tubuhnya karena dihimpit bumi dan dibakar api, karena dihimpit bumi dan dibakar api sebagai balasan. Ya Allah, gak mau rekam apa lagi? Viral lagi. Dosa yang dilakukan insan yang berdosa di masa hidupnya menjalani siksa. Tinggal sampai ngelindur di dalam kuburnya. Enten lagu niku nggih. Lho kula seneng Bu lagu-lagu sing bermakna tak nggo dakwah. Sing nyanyi sinten lagu niku? Aku astagfirullah. Ya ora apa-apa. Nggih niku lagune Bu Hajah Hidayah. Nek lagu kula saire Jawa nika Bu. Ana kubur akeh wong padha disiksa. Jerit-jerit sambate ngaruh sebab rikala ning pager gunung kakean ora ngarang naudzubillah min ajal wis teko ora oleh pangan naudzubillah min Gandungan sarang sakata ya ilahana ighfir lana. Amin amin. Ya ilahana ighfir lana wa sallimna fid dunya wa ukhrana. Kubur akeh wong kang padha sambat ngrasake rekasaning siksa ora sebab rikala ning donya seneng mak wis meh sekarat nanging ora gelem. Monggo ndonga sareng ya ilahana ighfir lana dzunubana. Amin amin. Ya ilahana ighfir lana dzunubana wa sallimna fid dunya wa ukhrana. Ya Allah nyuwun
gesang ingkang isti mugi saged kangge nindakaken ibadah derek tuntunan ahlus sunnah wal amin paringono pecah kanthi husnul amin amin maka ya ilahana ighfir lana dzunubana amin amin ya ilahana ighfir lana dzunubana wa sallimna fid dunya wa sallimna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jam 12 muncul 10 menit. Pripun niki? Manut kula. Tambah cek kuat. Beneran apa nggih? Dhuwure mundur sithik ya, Bu. Tenan lho. Nah, kula tambahi. Muga-muga kula njaluk sedaya dados tiyang sae. Mungkin nek sae teng pertamanan swarga. Allahumma mulane monggo ajakan kula teng donya niki hati-hati tenan Bu. Mergo donya niki tak baleni neh setar kangge menentukan nasib ke depan. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya niki sawahe akhirat. Donya niki sering mireng to Pak nggih? Mriki kathah petani. Dadi nek contoh sawah paham ya Bu? Ah sawah ya apa? Panggonan kangge nandur. Dadi jenengan kudu paham Bu. Donya iki lagi kaya sawah nggih nandur ngoten lho. Urung nggo panen, dereng. Durung nggo panen. Donya niki lagi nggo nandur. Dadi ad-dunya mazra'atul akhirah iki donya iki sawahe akhirat. Maksude nanduri neng ndi. Ayo to Pak, nanduri neng ndi. Lah ngunduhe neng akhir. Ngaten. Paham Bu? Mulane aja ngarep-ngarep ngamal dibales saiki aja. Iki lho kudu dijelaske iki. Sok-sok enek wong ngoten niku. Salat ya ana yahne kaya kaya ngene, aja ngono. Iki jek donya, urung akhirat. Ngertos, Mbah? Heeh. Eten hadis sanes ad-dunya darul a'mal. Donya iki panggonan ngamal. Wal akhiratu darul jaza lan akhirat iku panggonan balesan, panggonan ganjaran. Ngamale neng ndi? Ganjarane neng ngoten Mbak. Paham nggih? Kudu dipilah. Mula donya ki alam bebas, Bu. Mbok nggih piye-piye ora masalah. Mang delok to. Mergo apa? Ora alam balesan ngoten lho. Contoh tak wae contoh ben paham. Ngrasani wong niku sae mboten. Mriki enten mboten ngrasani wong terus lambene cuwil. Mboten enten ya jek utuh. Ngertos maksud kula? Sesuk ngrasani neh ya paseh malahan. Mergo donya iki urung alam balesan. Enek Pak wong misuh terus untune protol. Mboten jek utuh sesuk misuh ya paseh tajute jelas ngono. Paham omongan niki? Nyolong terus tangane tugel mboten, jek utuh. Selingkuh terus alate ceklek gak yo. Paham nggih? Wis to. Mang delok to. Lah tek ngono mergo napa lah pertanyaane ngono. Siji, donya niki gak amot nggih ada ganjaran, ya gak amot nggih ada dosa. Gak amot niki donya. Gak amot Bu. Sampeyan nate mireng contoh nggih gak sakake. Bapak Ibu nate salat sunat 2 rakaat sadurunge subuh. Ganjarane sepira iku? Kanjeng Nabi dawuh salat sunat 2 rakaat sadurung subuh niku khairum minad dunya wa ma fiha. Ganjaran luwih apik timbang donya sak isine. Luwih apik timbang donya sak isine. Mangangen salat sunat sadurung subuh 2 rakaat pisan tok. Gek wong sak pager gunung bendina. Piye malah gak suwe malah gak percaya tak iku. Urung subuhe salat wajib, urung walah donya gak amot nggih ada ganjaran, yo gak amot nggih ada siksa. Saken nami Bapak Ibu? Nomor kalih niku sifat welase Gusti. Maksudnya piye? Wong sing jek nakal-nakal, jek do seneng maksiat iki
tibake cek dinteni tobaté ngono lho Bu. Mula gak dibales saiki, ngertos? Oh, Allah kok sayange ngono ya, Pak. Mergo napa? Dosa ki senajan sepira gedene angger gelem tobat tenan di ngapura. Bener mboten, Pak? Amin Allahumma. Mergo apa? Rahmate Allah luwih akeh timbang dosane kula jenengan. Mulane mengko disetel terus berusaha dados tiyang sae ya, Bu. Amin Allahumma. Paham omongan iki, Bu? Baleni cara petani nandure neng ndi. Ya, lah panene neng ngamale neng ndi. Ganjarane neng akhirat. Sabar nggih, Pak nggih. Lah selak rono apa piye? Sabar garek pirang tahun to. Nek cara wektu ngamale saiki ngunduhe besok. Jelas ta nggih? Nek cara pitutur Jawa ngamale neng kene ngunduhe neng kono. Lah kono iku mesti saka. Ayo to, kono iku mesti saka. Mulane mumpung sih neng kene ayo ngibadah sing tenanan besok diunduh neng. Engko nek wis kadung tekan gak iso balik tekan. Pintere ya Allah ya. Tepuk tangan sih untuk Pager Gunung luar biasa nih. Iki mbok paham ora pokoke kono kene. Tapi paham ya. Mulane awak dhewe kudu tenanan neng kene iki sing tenanan soalnya arep tekan kono. Kene iki arep digawa kono. Iki ngaji apa kono kene. Tapi paham ya ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tapi tak kabari Bu, ora kabeh apa ngamal gitu ngunduh ning akhirat tok ora. Enten kok ngamal ngibadah niku teng donya wis diparingi ganjaran tapi nembe suwitik banget. Cara wong mangan nembe ngicipi, ngetes ngicipi. Ngicipi rak saithik Pak. Cara entuk hadiah sepeda motor lagi entuk helm tok ngono lho Bu. Dadi enek ngamal iku neng donya iki wis diwehi kenikmatan ning lagi saiki. Diaturke mboten? Siji sedekah. Wong sedekah niku Bu, selain ganjaran besok ning akhirat, donya iki wis dibagi karo Allah. Percaya mboten sampean? Mulane mang delok wong sedekah niku rezekine tambah. Nggih mboten? Soale sedekah niki njembarke rezeki, wae neng wong lomo tambah melarat. Enten mboten? Mboten enten. Ayo kudu yakin Bu. Nomor kali sedekah niku nolak bala. As-shadaqatu tatfa'ul bala. Sedekah ki marakne slamet Pak maksudnya. Nolak bala ki marakne slamet. Sampeyan pengen slamet sing lomo. Saestu. Ngoten. Luar biasa niku. Tak wae contoh gampang nggih. Sampeyan pamane ndek kanca kok nakal, nyolongan, ngrusoi sampean. Manglomani ora gak nyolong. Masakal mboten? Nggih, wong diwehi kok jek nyolong ki lho. Ngetes nggih. Heeh. Wis tak mang praktek nih. Sing cedak-cedak sing karo anak bojo. Nggih. Bojo kok kadang-kadang ya rewel iki sing lanang cetil ketoke. Ha Bu. Lho bantere ya Allah. Monggo sedekah ki nolak bala. Terus nomor 3, sedekah niku Bu, teng donya niki dirasakne niki dereng akhirat nggih. Teng donya niki sedekah niku marasno penyakit. Enten mboten tiyang sakit terus sedekah dadi sehat. Enten mboten Bu? Enten. Ana wong lara sowan dokter terus sedekah 2 yuta, mari. Kok diguyu apa Bu? Oh anu nek sedekah ning dokter gak patut ya. Anu patutnya bayar. Jane anu Bu, niku dadi napa? Dadi sedekah nggih saged to. Amit Bu beneke ucul tak benekno sik. Dadi sedekah nggih saged. Nyuwun sewu nek jenengan pamane bayar dokter. Balik Bu. Mboten pas Bu, sae. Sae Bu. Tak baleni. Napa to Bu? Pun to. Oh. Beneke ucul dibenekno kok. Lah. Sedekah
Niku kantun niate sampean ning ati. Marga ya rung biasa ya Bu ya. Sampean pawane to berobat nang ngone dokter. Biayane pinten, Dok? Pamane 1 juta, ngoten niku aja niat bayar Bu sampean. Loh, kan niat ki ning jero ati ya Bu. Atimu niat sedekah rak malah dadi ganjaran. Bener mboten? Nggih. Wong niat ki ning jero ati. Gak ngowahi duwite. Ngoten. Kaya sampean ana tangga duwe gawe. Ngoten nika dhisik pamane tau nyumbang gula 10 kilo, ngono to Bu? Sampean ngono aja niat nyaur utang. Sedekah ning jero ati kono kan. Kan malah dadi ganjaran. Nek matuk ora matuk ya wis. Akhirnya bareng sowan dokter gak sehat to Pak, sowan kiai. Terus sowan kiai diomong wis ndang sedekah slametan. Terus jenengan sedekah. Nek Pak Yai sedekah nggih, mboten bayar nggih. Bedane apa ngelungke dhuwit lho. Jane kan sami mawon asline. Pinter-pintere nyetel niat jane Pak asline Pak. Iku lho hati niku ngoten niku Bu. Akhirnya itu sehat. Wis ndang sedekah slametan njaluk donga kanca-kanca akhirnya sehat. Berarti sedekah marakno sehat. Enten to Bu? Lho niki donya. Ning ya ana wong sing wonge ra padha Bu, enek sing gelem sedekah nek pas lara tok ya eneng kok. Tanggane ngantek titen, kok suwi gak lara neh ya. Nah, alhamdulillah Min. Tapi nomor papat iki manfaate sedekah ning donya iki Pak. Iki judule rak ternyata ora kabeh ngamal ngibadah diunduh ning akhirat ngono Pak nggih. Ning donya wis ngunduh senajan sithik apa meneh sedekah niku ndawakne umur. Pengen panjang umur mboten Bu? Sing lomo. Cara mriki apa lomo apa loman? Blobo lho, beda. Blobo. Nek Kediri mriko awean lho. Wong ki awean banget ngono nggih. Blobo. Nek Demak iki brehweh. Nek Sragen nyah-nyoh. Nyah-nyoh. Pokoke loman ya Bu ya. Wis to engko rak dawa umure Allahumma. Kula sering nyaosi contoh Bang pirsani to, kok uwong apa? Kewan iki lho Bu, kewan nek lomo ngono umure ya dawa. Contoh, jan pamane duwe pitik Bu, kok ngendokan ngono kok ora awet, gak mbok beleh. Bener mboten Pak? Lomane ngono, ya malah dipakani sesuk ndoke ben gedhe ora ngono. Pitik sing lomo ngendokan iki ya umure dawa. Lah pitik sing dibelah dibetheti digoreng pitik sing nelekan tok modele. Jelas ta Pak? Wit-witan mang delok sing lomo-lomo ra ya umure dawa. Pelem wohe akeh diunduh kok uang. Ngono ku yo gak dikethok eman-eman wong lomane ngono. Nggih. Nah. Lho nek teng Sumatera, teng Kalimantan Bu, sing contoh cethok sawit soalé. Sawit iki lomone ra umum Bu, mula yo awet. Wong sawit ki 2 minggu ngono panen, 2 minggu panen iki ngono ya ora dikethok. Ngertos maksudku lho nggih. Wong ya ngono, wong ki nek lomo ya dawa umure. Kok ketoke gak ngandel ngono. Nek Kanjeng Nabi dawuh as-sakhiyu qaribun minallah, wong lomo cedhek karo Allah. Allahumma wa qaribun minan nas lan cedhek karo menungso, wa qaribun minal jannah lan cedhek swarga, wa ba'idun minan nar lan tebih saking neraka. Allahumma dene wong cetil wal bakhilu, wong cetil apa cara mriki cetil niki? Bakhil medhit nggih. Ba'idun minallah tebih saking Allah, wa ba'idun minan nas tebih saking menungso, wa ba'idun minal jannah lan tebih saking swarga, wa qaribun minan nar lan cedhek neraka. Naudzubillah min. Tak dongane rezekine kathah Pak Bu. Sebagian disedekahne ya Bu. Nggih. Iki penting niki. Iki nek pituture wong Jawa jare pager mangkok luweh kuat tinimbang pager tembok. Engko diapalke. Pager mangkok luweh tinimbang. Nah, gimana gak tak jelas ya kacau ki kok. Teko ngomong terus pagere digempuri diganti mangkok.
Niku kias Bu. Wong Jawa iki pinter pituture. Mangkok ngertos mangkok, Pak. Napa? Wadah panganan. Iki lho Bu. Sing nggih conto tibake mung panganan. Mula aja nyepelekne urusan panganan, Pak. Panganan iki penting. Nggih. Lah piye wong niku gak duwe omah ya gak ndadekno mati. Gak duwe sepeda motor gak ndadekno mati. Lah nek gak mangan iso mati to? Nggih, aja nyepelekno panganan sampean. Wong nyambut gawe aku tau krungu dhewe kok. Ya Allah, golek sego sepiring tak rewangi ngene. Bener mboten, Bu? Sego sepiring sing diucapne panganan. Penting urusan pangan. Mulane bapak ibu nek petuk kanca bareng aja mung tekok salat. Malah tersinggung lho Bu kadang-kadang. Kowe wis salat urung, sosok malah ngopo tekok-tekok salat urusanku karo Gusti Allah ngono. Mang tekok panganan. Wis mangan urung? Urung yo tak jajakno. Wo yo awet lek kekancan ngono kuwi. Suwe-suwe iso besanan barang kok gara-gara panganan. Ngerti nggih? Mulane sing kias mangkok. Mangkok kok nggo pager maksudnya kok pager mangkok. Maksudnya wong sing gelem weh-weh. Panganan paribasane mung sak mangkok. Tibake urip iki luwih kuat, ngono lho Pak, timbang duwe pager tembok ning wong medhit tibake ngono. Anu paham? Sampeyan lagi praktek kok. Sama nek dadi wong lomo Bu, alalah omah mbok tinggal lunga sesasi aman. Rasa ngwasu ra usah. Engko sing jaga tanggamu. Nggih. Nek maling mlebu ngene tangga, sapa kuwi tak wajar lho, tak ajar lho ngono. Padahal gak dipeseni karo sing di omah, mung dipageri mangkok ngono tok. Paham nggih. Aku seneng aku ngaji ngeten iki. Saged nampi ya, Bu? Heeh. Tak dongakno rezekine kathah. Lomo ya, Bu. Allahumma jajal nek wong cetil, Bu. Omah tinggal seminggu entek. Padahal pagere dhuwur lho. Lah piye nek maling mlebu malah tangga, Mas, dalane gak ngono. Kene aku apal, ayo entekno. Ngono iki ya. Ya mulih ya mawut. Naudzubillah min. Monggo Bu, sedekah ya Bu ya. Saestu, iki manfaat ning donya iki. Urung besok akhirate. Ning donya iki wis sedekah iku apa mau Bu? Jembarke rezeki, nolak bala, marasno penyakit, ndawakno umur. Mulane kula ndek ben gadah ide koin NU. Mriki enten mboten, Pak? Mlampah, Bu. Cek disedekahi ora? Ya Allah, cobi sing duwe kotak koin angkat tangan. Ayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kok mung 16? Tepuk tangan sih itu luar biasa. Ayo, Pak. Kotak koin niko ide kula sak kanca sagen, Bu. Mboten kok ujug, mboten saestu nyuwun dongane ya, Bu. Muga dadi jariah Allahumma. Niku karep kula yo wong iki ben sedekah. Sedekah kan sak duwene kok, Pak. Sak ikhlase sampean enak gak sah moro-rono nang omahe dhewe to. Nang omahe dhewe ndedet 1000 rupiah diniati ya Allah lantaran sedekah kula nyuwun paringi sehat terus dicemplungno. Plung, ayo to cemplungno. Penak to ngoten niku. Sesuk neh ndedet 1000 rupiah diniati ya Allah lantaran sedekah muga-muga anak kula saleh salihah cemplungno. Elok ketoke mung 1000. Njing ben teng akhirat tikel-tikel lho, Bu. 1000 ki rak bibit, ngertos bibit. Bibit karo wohe biasane akeh ndi? Wohe jagung sak untu ae genah wohe sak mono akehe kok. Sampeyan aja kok mung 1000 aja. Rugi nek sampean gak duwe kotak koin, rugi. Tak elekno. Ayo korakan koin diuripne meneh. Niki pengurus Lazisnu enten mboten niki? Monggo. Ya Bu ya. Niki penting niki. Jeng ben teng akhirat leh nemu wah moro-moro itu kenikmatan sing luar biasa. Alhamdulillah. Rezeki ini pengen tambah disyukuri gitu. Dan pengen buatan rezeki ini tambah kata. Disyukuri la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek disyukuri kok tambahin nikmate. Nek jari Gus Dur, ngertos Gus Dur nggih. Allah yarham. Bersyukur niku nek bahasa Arab, bahasa Indonesia nih terima kasih. Kita akan hanya terima kasih saja toh.
Terima kasih iki dipraktekne Bu, terima kasih. Ayo bareng terima, terima. Setelah nerima ngasih ngono. Dadi nyukuri rezeki sing wujud bondo ki wong cukup terima kasih, setelah nerima ngasih ku bar ngasih nerima lebih banyak. Dipraktekne tur sing yakin. Ngaji niku ampun nggih pengertian tok lho, Pak. Nek pengertian ku entuke mung pengertian, mung ngerti ngono tok. Gak ana perubahan dalam hidup. Ngertos ya? Contohnya pamannya gula ki rasanya apa? Legi. Ngono tok tapi gak ngemplok gula ya gak ngrasakne legi, bener? Nah ya dadi nek pengen rezekine tambah praktek nih terima, setelah nerima ngasih. Pamannya petani yo setelah nerima hasil panen yo ngasih zakat. Nek wis genep nisabe. Nek urung yo ngasih sedekah. Pun ngaten niki dereng mriki. Biasanya ya bantah. Zakat napa to iki? Wong sing tandur wong tak bayar. Abuke jek utang. Piye? Duh, angel-angel. Carane nerima apa nyukuri rezeki pedagang, terima. Setelah nerima keuntungan ngasih infak, Pak. Ngoten dipraktekne ya, Bu? Nggih. Pegawai ya ngono, setelah nerima gaji ngasih infak, terus terima ngasih. Normal iku, Bu. Normal hukum alam. Ya wong mangan ki ya BAB ngono lho. Ya ngombe ya pipis ya normal ya, Bu. Mosok ngombe tok gak pipis. Mosok terima tok gak ngasih. Ngertos maksudku lho. Bahaya. Mulane cara agama rezeki kita itu ada sebagian hak dari fakir miskin, hak orang lain. Kudu diwehne, nek gak diwehne bahaya. Ngertos, Bu? Engko nek gak gelem ngasih, kadang-kadang geleme ngasih dadak nganggo cara liya medeni lho, Bu. Roh-roh anake lara, ragate akeh. Lah ya duit ditane. Allah carane rena-rena lho. Mbah kelangan apa, mbah stroke, mbah. Lah niku rak mergo paham Bapak Ibu? Ora penak malah dilakoni di awal. Terima kasih. Normal ya Bu ya. Entuk rezeki disedekahne sebagai malah aman ngeten niki. Timbang nerima tok kok ngasih nganggo carane Allah rena-rena malah gak enak. Ah mbok paham ora omongan ngene iki. Ngaten ya Bu? Mon, jam setengah siji niki. Pripun? Aku manut tok. Sitok engkas ya Bu. Ning aja ditinggal mulai, aja. Nek mulai kabeh malah beneran aku melu mulai aku. Sing mulai dhisik muga-muga selamat teko ngomah. Sing ngenteni donga muga-muga selamat teko swarga. Ki mau tak anu Bu, nggih contoh apa amal ibadah. Mau ora ngamali ning donya, ganjarane ning akhirat to to. Lah niku tibake nek ngamal sing ora ganjarane dunya akhirat tok ora ngono. Teng donya wis entuk bagian sithik sedekah contone. Nomor loro, birrul walidain. Berbakti kepada kedua orang tua. Nyenengne wong tua loro niku ganjarane ning akhirat luar biasa ning donya wis dibagi. Mang delok to nang donya niki. Wong kok uripe enak biasane ya nyenengne wong tua. Kok meneng apa? Bener mboten, Bu? Nggih. Mulane hukumnya wajib anak berbakti kepada kedua orang tua. Ini kaya keluargane Pak Yaya Sari niki. Birrul walidain luar biasa niki. Rasa wedi berkah kata. Allahumma. Mulane kula ngemutaken Bapak Ibu monggo sing bekti karo wong tua loro. Wong tua ki gak njaluk dibales apa-apa kok. Mung cukup dilegakno. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Tugas urip nomor 1 nyembah Gusti Allah aja musyrik iki siji. Urutan nomor loro langsung wabil walidaini ihsana. Marang wong tua loromu padha gawe ya bagus. Jadi bekti nang wong tua loro ki urutan nomor 2 setelah nyembah Allah, Bu. Mulane wong Jawa gawe pitutur, wong tua loro jare diibaratne apa? Pangeran sing katon. Ngertos nggih? Tuhan yang kelihatan ibaratnya. Wong tua iki kaya pangeran.
ning ketok. Mergo apa? Cintanya kepada anak tanpa batas, tanpa balas. Tanpa batas, tanpa balas. Allah kan yang ngono Bu, ning makhluk kan tanpa batas, tanpa balas gitu. Allah kok bendina maringi angin mosok njaluk ijol kan mboten. Wong tua ra ya ngono ya Bu. Sampeyan mosok njaluk bales nang anak. Le kowe tak gendong aku sampeyan gendong genten mosok ngono. Kowe tak dulang aku sampeyan dulangan mosok ngoten. Mboten. Nggih. Cintane sing nggo contoh cintanya Allah kepada makhluk ya sing nggih contoh ya kayak cintane wong tua kepada anak. Nek bojo beda. Bojo itu lebih kepada sayang mboten cinta. Bojo ki rata-rata diapi njaluk diapiki genten kok. Bener mboten? Nggih. Oh tak gene kopi, mbok ijole apa ngono. Ada. Nek wong tua nek anak gak. Mula ana tembang ini kok ayo kasih terus terus tak terhingga pintere terus hanya tahan pinter bagai sang surya menyin pintere tepuk tangan anak-anak ya Allah. Alhamdulillah dadi guru TK lumayan guru TK aku lu gue tembang tapi kan bermakna Pak. Coba kasih ibu kepada kita tak terhingga sepanjang masa ibu neng anak Masya Allah gak jaluk bales kadang sok muni elek ya gak tega titenono ra tak wae sego wae ora percaya kok tega ya Bu ya wong kadang-kadang wong tuwa niku ngapusi anak demi kebaikan kok nggih ibu kok gak ada harga aku cek wareg nggih padahal luwene ra umum lho sing penting anake mangan ya Mbah nek anak ra gak ngono ngomong ibu-ibu jadi nek ngaji roti bareng digo mulih kan demi anak to ngoten niku. Oh tenan niku, aku ra mangan ra apa-apa sing penting anakku mangan, ya Bu. Nek anak gak ngono, anak ki selak konangan boke ngono. Wis beda wis beda. Lane monggo Bapak Ibu ayo iki tenan berbakti kepada orang tua iki termasuk ngamal ibadah sing luar biasa. Ganjarane ora mung akhirat ning donya wis diketokno. Mulane aja sok duraka karo wong tua loro. Ngoten nggih. Niki penting lho, Pak. Malah enten dawuh biru abaakum tabirukum abnaukum. Bekti ana ning wong tua loro mungko dijoli anak-anakmu bekti ning awakmu. Bapak Ibu pengen putrane soleh solihah mboten? Jane gampang, Bu. Anak ki rasa mbok peksa-peksa, Bu. Ora usah angger jenengan nyenengne wong tuwa. Engko dijoli Allah anakmu dadi soleh solihah bekti karo sampeyan. Ngono tok asline. Kuwi ilmu otomatis kok ngertos otomatis. Kaya gawe amben, Pak. Gawe amben rasa mikir longan, angger amben dadi rak longan ketut dhewe to. Mosok gak cetha to? Kok mikir longan, angger amben dadi longan ketut, ngertos? Sampeyan angger nyenengne wong tua otomatis anakmu bekti sampean wong kuwi amal unduh-unduhamu dhewe. Gitu maksudnya aku. Kok yori sapa ku? Paham nggih? Lah saiki lucu Bu, enek anak karo wong tua gak rukun. Enten to kadang-kadang. Kadang malah satren ndonga njaluk uripe ayem ya angel lho Pak. Ngono piye ora iso mbok peksa piye. Njaluk anake saleh ora iso wong winas kok. Hadis kok Pak. Lah digambar jojo pamane nek wong karo wong tuane gak rukun, elek, kon rukun gak gelem malah satren anyel ngono. Ben bengi salat tahajud ndeke kuwi. Angger bar salat nun ndonga ya Allah, ya Allah, ya Allah, nyuwun anak soleh solihah, ya Allah, ya Allah, nyuwun anak soleh solihah, ya Allah, ya Allah, ngantek nangis. Kira-kira Gusti Allah jawabnya piye jajan? Kira-kira piye? Heeh, tak ijabahi ngono. Mboten kira-kira kowe tek koclok ngono ya. Heeh. Wong kowe karo wong tuamu ora rukun, karo wong tuamu jahat kok njaluk dibekteni anak, ya ora iso. Nggih, nggih. Kowe nek pengen dibekteni anak, kowe bekti ana ning wong tuamu. Setoran niki. Paham ya, Bu? Monggo niki penting niki.
Wong tuwa niku gak njaluk dibales apa. Bales ya ora iso, Pak. Ora iso. Wong tuwa ki mung loro, bapak siji, ibu siji. Ngopeni anak 9 apa 10 iso dadi wong kabeh. Pancen anak wong. Jajal, anak 10 lho, ngopeni pake lara sitoke geger tukarane kok. Ayo kowe sing nunggah, kowe sing entuk warisan. Ngono kok. Bener mboten, Pak? Ora iso dipadakne, ora iso. Sampeyan upama bales gendong ora padha. Dek cilik digendong mamake, pas lara dongane apik. Ndang waras ya Le, ndang sehat, ngundang ngaji sekolah kaya kancane ra ngono sampean, Bu. Njajal nek upama mboke sampean tuwa mbok gendong, mosok dongamu ngono. Gak paling awete ya Allah ngono. Gak padha wis to. Ora padha. Mulane ayo bektine wong tuwa ya, Bu. Nggih. Iki luar biasa loh, Bu. Sampean kok sowan ning wong tuwa, sak sowanan tok lho. Ganjarane padha karo haji. Lha penak kuwi timbang daftar nganti 30 tahun. Wong nek ngerti ngilmune niku gampang apa? Nggih. Wong ilmu. Sowan sak sowanan lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Pak? Sehat. Haji pisan sampean. Jajan nek ngono ku sedina ping 5 rak haji ping 5. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sehat Bu, sehat alhamdulillah. Pun mendahar dereng Bu. Urung iki mbok wae ya mboten nek tekok tok. Ya aja ana kok entelelek ngono aja. Paham ya, Bu? Iki pesen kula nek sowan wong tuwa aja nggawa masalah. Dideling-eling niki nggih. Wong tuwa niku diwet-wet, diwehi kabar sing sae-sae mawon. Setuju mboten? Aja kok duwe masalah karo keluarga malah sowan wong tua wadul nyepetno mati itu ya. Kuwi jenenge nggawa masalah, enggak oleh dosa. Anu saged nabi. Kok ketoke gak matuk to? Wong rak bener duwe masalah Bu. Kadang karo anak, karo bojo dirampungi dhewe. Sing diwehi soal sampean niku dirampungi dhewe mesti iso. La yukallifu nafsan illa wusaha. Allah ki gak ngewehi ujian di luar batas kemampuan. Nek masalah rampungi dhewe. Aja diaturke wong tuwa kok malah dosa. Wong tuwa kabari sing enak-enak mawon. Syukur nggih nek sowan wong tuwa ngerti senengane wong tuwa apa digawakno pamane. Kan ya apik to, Bu. Mosok anak gak titen senengane wong tuwa, anak apa? Ya kudu titen nek senengane wong upamane bapake kok ngerokok ya gawakne rokok. Rokok seadah regane pira ya akeh warisane. Gitu nggih. Iya wae anak wedok dikeloni mendina ya. Nggih napa nggih? Ngono. Buke kok senengane bakso, gawakne bakso sak mangkok regane pira to. Ngoten lho Bu, kuwi nyenengne wong tuwa. Lah, tak tambah sithik, Pak. Syukur iki sing di anak cilik-cilik Bu, sing rung balek. Usia TK SD nek sowan wong tua dijak. Lho, ngono. Sangoni ya to. Kok nyengkleng adoh men ya Allah. Astagfirullah, astagfirullah. Wong ki urusan nyenengne wong tua kok malah sangu. Jelas iki mboten, Bu? Ngapa kok nek sowan wong tua anake cilik-cilik kula kan ngejak. Niki urusan nyenengne wong tua, Bu. Bang Mirsan, niki contoh gelas kula teng meja ketinggal mboten? Nasab, ngerti nasab? Nasab rak ngoten Bu. Dhuwur dhewe mbah, ngisore simbah rak wong tua, nggih. Ngisor wong tua anak, nggih. Ngisor anak apa? Putu. Serius. Wong tua sayang karo anak, bener? Mbah sayang karo putu, nggih. Jujur, sing wis duwe putu mesti jawab iki. Luwih jero pundi sayange wong tuwa ning anak dibanding mbah ning putu? Oh. Mbah ning putu, bener mboten? Kula ngaji ngeten iki tak buktekne teng puti-puti teng Sumatera ning Jawa Timur padha. Jawabane ya mbah ning putu. Berarti bener suara rakyat, suara Tuhan, Bu. Mula nek wong nesoni anak sing nesu sapa? Bae. Bener mboten? Kene tak openane nek gak iso ngopeni ngono. Nggih. Lah nakal apa? Nakal ya tiru kowe wong kuwi uyahmu jare. Bener mboten? Saestu, Pak.
Lha kula ngalami putu kula ajeng 3, Bu. Ya saestu. Kula ngateni mriki teko omah petuk putu ya wah langsung semangat ngono. Nggih, mula anak sing ngomong wah putu ki tamba apa-apa nggih. Nek kula ya ning ya anu Mbak, gak iso ngalahke bojo nek kula. Sosok eneng to sing wah bojo iki kalah ra iso. Nah aku tetep nomor 1 bojo. Lho nggih no, sampeyan percaya Pak. Pak sampeyan mulai ke sawah. Putu sampean digendong tangga rak seneng. Matur nuwun ya, putuku mbok gendong rak ngono. Jajal sampean mulih ke sawah terus urung ngomong kok dok. Kok digendong dipangku tok lho mbok gawakno pacul. Bener mboten? Nah, tetep istri nak aku. Paham Bu, paham Bu. Bali contoh mau ngopo kok nek sowan bae kok anake dijak. Iki metukne putu ben petuk mbae, ben sen. Kok sangu wis mbok pikir. Bener mboten, Bu? Nggih. Mang praktekne to. Liburan nggawa rokok seadah karo nggawa bakso sak mangkok sak bungkus mamane anake loro dijak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya Allah. Putuku rene apa anakku rene? Putu. Anak wis gerang wis gak kesebut blas. Oh, wis wenenge ra kak. Kuwi buka langit Bu ngoten niku, ketoke kaya guyonan wong Jawa nggih. Ya Allah terus digendong. Ayo mbae gendong putune apa anake? Putu terus ngambungi putu apa anak? Putu. Nyenengne wong tua ngeten iki lho, kok disenengne Allah sampean. Paham maksudnya? Nggih. Terus akhirnya jenengan napa niku nang omah. Nggo Bu, kula betakne senengane jenengan. Apa? Senengane bakso to. Alalah kok dadak repot. Pun kersane ya wis kok kono. Akhire mbae terus nganawani putune to. Halo, Bu murene nggawa bakso. Pengen bakso ora? Purun, Mbah. Maem dhewe apa dulang bae? Dulang bae no. Lho, akhire mbae dulang bakso nang putune. Dulang tok gak mangan. Ya melu mangap ngono tok. Ora percaya praktekne to. Ayo, am ki ya pentole bakso mlebu ning cangkeme putu. Mbae yo mingkem neh ngulu idune dhewe to. Bener mboten, Bu? Ning wong tuwa seneng. Rak kaya guyonan ya Bu ya. Tapi notek ati jero niku. Nggih, nek nyawang putune. Padahal kuwi bakso sing nggawa anak iku nek padha karo ndulang bakso ning anake dhewe kongkon mboke to kuwi padha karo politik. Nggih kok. Ngantek ayo nek gak mbok entekne ora kok tak pangan gak tak mene kucing lho ngono ora kok tak munggah mbah gak gelem. Akhire entek seneng. Senenge ra karuan. Ngetas nggih. Ngono. Akhire Bu, kula nyuwun pamit lho. Kok gak turu kene? Lah kathah acara sanes sudah tak suwan melih nyuwun dongan ya tak dongakno muga-muga rumah tanggamu tentrem anakmu saleh salehah. Amin. Sret teko langit Bu, gak nek aling-aling niku. Wong tua lega ngene ndonga langsung tembus. Kayak guyonan nggih. Nggih. Saestu niku. Mula aja digawe gelo wong tua niku. Akhire tuh, enggak. Abang-abang loro dicekelke. Lah sing butuhe akeh iki kowe pun kersane nggih cekelan mboke nek butuh apa. Akhire dicekel ngono nek dikira mah ya kurang akeh dikira ngono. Dicekel terus akhire ya gak disaki Bu, langsung ngomong Bu, kowe mantuk apa bubuk ngene mbae. Mantuk, Mbah, sesuk sekolah anu lho nduk mbae gak ndek dhuwit iki. Nyoh engko nggih tuku es ning dalan. Nyoh ki ya leh ngewehi anake diwehne putune ngono. Dadi epek-epeke nggo lewat ngono tok. Ngono ae senenge ra umum kok. Nggih to? Mulih pamit wis nembung klosone tak gawa ya, Bu. Kambile nggawa 5. Walah wis ngerampok apa-apa. Politike anake engko liya dina rak sertifikat bareng iso ucul ngono. Subhanallah. Paham omongan kula ya, Bu? Wong tuwa aja digawe gelo. Monggo niki iki mung conto. Lah ora kadang-kadang mara ra tau, mara pisan ra nggawa apa-apa, malah ngrusui enten model ngoten niku. Mbake apa? Ali-alimu tek apik, Bu. Gayane ngelem iki model anyar, Mbok. Sae lho niki umpama tak sileh oleh Mbak. Astagfirullah anak apa iku? Ra ilok aja. Ya Bu.
Aja. Pirang boro anak ki ngewehi. Gayane ngelem-ngelem ali-aline kok saya kok pinter sampean. Model anyar umpama alah. Marai ngedohne rezeki. Wong tua ki kadang-kadang ya ora apa-apa ki mong ikine, konone gak ikhlas medeni. Paham, Bu? Ayo wong tuane dimulyakne ya, Bu. Iki enten sing jek ketunggunan wong tua ngono enten. Engko bar ngaji dipraktekne ya, Bu. Sampeyan wani mulyakne wong tua. Gampang kok. Sampeyan iso ora kira-kira engko teko omah to, Bu. Kamare wong tuamu luwih apik timbang kamarmu wani? Ambene wong tuamu luwih apik timbang ambenmu wani, Pak. Padahal kok gak suwe mbok surut lho jane asline. Gak wani, rata-rata seneng do ngrusoi. Sallallahu. Ya Mas, diringi. Selawat saja, Bu ya. Sallallahu. Oh ala Muhammad sallallahu sangang wulan ing guwa garba ibumu ngandhut marang sira air totohane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho ya Bu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi ayo padha gatekno wong tuwa uripe aja mbok sia-sia ayo padha gatekno wong tuwa uripe aja mbok sia-sia bekti yo mulya lan bungahno supaya uripku oleh ridho sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad amin Allahumma. Ngeten Bu, muga-muga kita saged ngamalne nggih Allahumma dados tiyang sae teng donya njing teng alam kubur oleh nikmat ning akhirat mlebu swarga. Allahumma. Jam setunggal kirang 2 menit Bu. Mosok cek kurang wis mlebu swarga ngene tak teruske metu neh malah. Donga sik Bu, ampun kondur sik, donga sik. Donga sik. Mane-man. Saderenge ndonga Bu, kula betakne produk. Kula riyen kan sok betok kaset, VCD ngoten lho, Mbak. Riyen. Nggih anu, kula sade pancen. Mergo kula riyen
tahun 95 ngrintis pesantren Wali Songo niki dipeseni guru kula makruf nek iso nggo ngurusi pondok rasah jaluk-jaluk dana nang wong-wong jamaah ya nggih ngoten terus kula matur Pak Yai lah nek kula umpama tiru-tiru Pak Yai Haji Zainuddin MZ kertas Pak Zainuddin kertas nggih. Piye maksudmu? Kula tak ndamel kaset, mengke kasete kula sade danane nggih oh ora apa-apa. Lah terus kula ndamel kaset patah Bu gawe studio rekaman VCD bareng. Alhamdulillah. Lah sakniki wis gak zamane. Niki kula teh beto produk tak gawakne jamu Bu. Nyuwun gas kedap bareng Bu. Sabar nggih sithik nggih. Mbon nate ngertos dereng. Jamu mboten obat, jamu Jawa namine Sarwaguna. Niki jamu kangge kesehatan. Tak niati tetulung mbok menangka nek enten sing sakit muga-muga Allah maringi sehat Allahumma. Napa Jawa Bu? Kremes ah. Ya Allah nyuwun terang Gusti, nyuwun terang. Wah matus panggenan sik. Nek ngeten niki mboten deres Bu. Oh nyuwun terang Gusti, kantur sithik nyuwun terang. Ya sabar ya Bu. Jangan marai kemurungso kok sing sabar to Bu ora terang. Lenggah sik. Jamu Jawa namine Sarwaguna. Napa? Sarwaguna. Ya serbaguna niki ramuane niki lho Bu, sampean ben yakin. Kunir, ngertos? Kencur, jahe, suruh dimasak ngoten. Kadang nek mantuk haji napa mantuk umroh sing gadah turahan zam-zam ya dicampur terus didongani terus dikemas lho. Kreatif to santri iso ngene. Monggo mungkin nek ngersakno. Ganggu mboten niki? Ya. Murah niki Bu, gangsal botol regine namung gangsal doso. Gangsal doso iki basa apa? 50 nggih 50. Mengki nek kali kundur mawon. Niki cair Bu, aturan minum monggo sehari 1 botol boleh, setengah botol boleh. Lah enten sing mboten kersa pahit Bapak Ibu, niki dibetakne sing kemasane kapsul. Ketinggal nggih. Niki nggih sami ning kapsul isine sak botol niki 40 kapsul. Aturan minum sehari 3 kali, sekali minum 2 kapsul. Regine sami 50.000. Ning ngapunten mboten saged mundhut eceran lho nggih. Watake Mas tuku kapsule 3 mboten saged kudu sak botol. Iki kangge sing tutup putih iki kangge asam urat pegelino, tak cepetno. Sing kuning niki kangge ketinggal nggih, kencing manis, diabetes. Terus nek biru niki gurah suara. Sing pengen suwantene sae, pencegahan amandel, radang tenggorokan, sesak nafas, batuk-batuk niki. Monggo pelangsing Bu nek pengen ceking monggo. Termasuk sing kelebihan kolesterol. Jawah Bu. Monggo ngiyup. Iki pas bar pas hutan berarti berkah ya Bu ya. Monggo ngiyup. Ya Allah nyuwun terang Gusti, nyuwun terang sih, nyuwun terang. Donga Bu, nyuwun terang Allahumma. Kula teruske ya Bu. Kantun 3, madu. Niki madu asma, madu cerdas pikir monggo kangge kesehatan anak-anak dan kecerdasan otak silahkan. Terus nek niki ngapunten kudu sak paket kangge suami istri. Niki jamu servis suami istri ben tambah tentrem. Aja-aja mencep iki tenanan lho. Sing merah niki pria perkas. Bapak Ibu, niki panitia menemukan dompet coklat gambare wajah kucing. Enten isine napa mboten tos mboten kula buka. Sinten sing kagungan dompet coklat niki? Oh, wajah kucing. Nah. Dewek ya. Dewek. Monggo. Sinten. Halo, dompet. Monggo kelas mriki nggih. Iki Bapak Ibu monggo untuk ketentraman rumah tangga. Termasuk niku Bu sing dangu dereng gadah putra rumah tangga. Monggo. Jenengan mang yakin sing terakhir Bapak Ibu niki semprotan. Soalnya kan kula bedina ngeten niki Pak. Dadi ya tak niati tetulung sampean golek mubalek sak Indonesia mboten enten. Dodol jamu liyane kula mboten enten. Oh niki niate kula nggih tetulung mungkin danane nggih kangge. Monggo Bu dompete monggo nggih. Nggih, agungane monggo. Ya Allah. Monggo. Dadi sae Bu.
Monggo. Nggih. Terus nggih. Nggih, kula mboten buka lho, Bu. Nggih, monggo nggih. Nggih panitia. Sing terakhir semprotan, Bu. Iku ditane kan enten sing mboten purun pahit, enten sing mboten saged ngombe kapsul. Jadi ngombe kapsul iki dibantu gedang ya gak iso sing entek gedange kapsule mencapat metu neh lho. Lah iki nek semprotan kan amit. Ketinggal, Bu. Nah niki gampil niki nek gunan jimpe napa gringgin. Kula nate kok tengengen kertas ya tengengen semprot sehat. Monggo niki Dumorian Pak. Sekedap mawon. Anggar arep laris mesti ngene. Uti Dumorian uti sekedap. Dumorian sekedap. Bos gebar donga. Teng niku pinaraken sekedap. Nggih. Niki nggih. Niki namung larangannya tidak boleh untuk mata. Nah, Bapak Ibu, tapi mengke anu lho nggih sing mundhut kali kutur sekedap nggih donga riyin. Gawe kiai kula niki ijazah kiai iki. Jamu ki ya mung ikhtiare menungso sing ora iso apa-apa, isane mung donga. Nek pengen mandi mujarab kan donga piyambak. Soalnya punya keyakinan ucapan adalah doa. Ben mandi karo ucapane dhewe. Dongane ngeten kok Mas Basmalah banter. Bismillahirrahmanirrahim. Tombo teko malah wis apal. Nggih, dongane niku mboten yakin sehat. Allahumma mengke kersane kali kundur mawon diladosi teng mriki. Sing wingking biasane mobile wau parkir nika apa mriko? Mriko. Sing wingking nggih enten. Monggo sing lali ra nggo dhuwit ya ya utang ya oleh sepenting disaur to. Utang koncone apa utang tanggane lah malah sae nyaure gampang ngono. Nggih. Lah niki sing terakhir, Bu. Wong iki ya nuruti penggemar, kula betakne buku Rebana Wali Songo. Monggo nek enter grup-grup selawat, asing tiru Rebana Wali Songo, kula lagu-lagune kula damel buku niki. Kathah niki model dangdut enten, campur enten di tangga semoro nggih enten Bu. Siang pantoro ratri mung eling marang ilahi tak ganti ngono. Tansah nyuwun lan memuji murih ayam tenten rasane ngati enak uripe sarwa kecukupan sandang pangan papan lan panggonan awake seger kewarasan tansah bisa syukur mring pangeran enak wong ayu wong ayu enak monggo lagu regine pira Mas 30.000 nek bukune hanya 30. Iki Rebana Wali Songo, saire Jawa. Monggo ngeten Bapak Ibu matur suwun nggo ndonga riyin tak dongakno jasmani sehat, rohani sehat, ngibadahe tambah semangat, selamat dunia, selamat akhirat. Allahumma astagfirullah Rabbal baraya astagfirullah minal khotoya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan amin ya Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana alhamdulillah kama yanbaghi li jalali wa'adhi sultanika Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li masyayikhina wa li jami'il ulama'ina wa li jami'il auladina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat wa li jami'il ahlil qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyarakat ardil maghribiha bariha wa barakusan al-marhumah Ibu Nyai Marilah Asari Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'anha Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum Allahumma amdil rahmah wal maghfirah ala ahlil kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum qubratan min farin niran Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan bil jasad wa zakatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan fil maut wa barakatan batal maut Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa wal hisab wal fawza bi jannah bi rahmatika arhamar rahimin Allahumma ja'alna jala'ulatina wa dzurriyyatina wa talamidina
من أهل العلم ومن أهل الخير ولا تجعل رأيهم من الشر والدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع أبرياء سيدنا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bapak Ibu jamaah sedaya matur suwun mugi-mugi ngajine manfaat dunia akhirat Allahumma. Lepat kula sak rombongan nyuwun ngapunten nggih. Monggo sing ngersakne jamu sarwa guna napa buku selawat niki saged diladosi teng panggung. Sing boten nggih boten napa-napa. Sing wingking nika tenggene mobil, Pak, teng kendaraan nggih enten kang sopir ngladosi. Matur suwun wekdal kula wangsulaken dhateng panitia. Mengke sekaping acara kula sak kanca nyuwun pamit donga dinunga. Mugi-mugi Allah tansah paring kalujengan dhateng kita sedaya. Amin Allahumma. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.